Oke, terakhir tuh. Wah, ini cocok nih. Aneh juga anjing. Yo. Ah. Eh, anjing ini sih. Gugoleh. Ngarit ora oleh apa-apa. Anjing merayu enak ini ki. Mau ngasih ini kaya enak ngomong. Loh, assalamualaikum. Wih, waalaikumsalam. Apa ini? Apa? Mancing mas, ini gini mas. Mancing ini kuno lho. Kuno ini rana iwak. Ini ya kaya banyune mas, marai. Tapi aku kaya iwak ini kuno. Yang gini kaya iwak ini, tapi iwak ini raketok. Nah, kaya banyune. Tapi kan panggung iwak ini gini, banyu toh. Dan ini rana banyune masih aneh iwak. Tapi kone, iwak ini ketok ini gini. Loh, gak sampah dong ini lho. Sementara ana iwake to. Dadi sune kok ora kowe tok iwake. Dadi sumpane opo wilusan. Iki nggih, bertaido niki iki. Lah. Ya niki iki delok ana, ora ana banyune, kon ana iwak kondi. Eneke ya ula. Ora niki iki kok banyune. Entuk entuk kok. Lho, ana nadi ya lho. Ora kae. Opo? Dadi sopo nang di iwak? Jare serokan po 1000. Lho serokan jare? Ki, nggo nyerok gak opo? Kira sampe ini iki. Lah, wis kondi to. Ora opo, wis eneke. Ya pokoknya lo sisi dia tak nyelok ini ya mau cari mana iwa seron iya orang apa pung lo malah sampah ya iya ini kok ini gini ke jenis iwa ini kuno kayak banyu neng kok iwa era ketok ngerti pura ini kalau jenis iwa ini manggon ini banyu orang ini gini kayak enak banyu neng yang penting lah ya enak iwa lo ada disini mecarang karo watu karo sampah toh tenya ae kok sakmene cili iki ora kira sama banteng-banteng wi masamu golek angel kok sakmene lho cuk aku gawa kok mak tuke murah to sik ada sambel kok tuku gede yo ngono lho ning ndi tuku tuku ning toko pancing lha ning tukang cukur gak enak iso yo ora enak to tukang cukur iki koyo kok rambut ngono kuwi lho ya gunane tuku pancing ini pancing. Lah iki iso tuku pancing ora iso tuku serok wis piye? Oh. Yo, kan niate mancing ora niat nyerok. Lah iki nggo baskom barang nggo apa? Umpan ora enak. Iki tak nggo nyerok jane. Nek nggo nyerok terus oleh kaya apa sakmono iki? Kok ora oleh. Simbuk pancing lho nggo ini kaya piye? Oleh wis to. Mas. Iki sama ido e. Kaya wong gabut ae ngono lho sing ngokeh iki dadalan ngono. Dadalan sik, kok nak oleh iwak, engko lak mrene nggo lawo. Panas lho. Panas kok koyo ngene lho. Nek jane arek ngarit dong, Mbak, ngene iki. Nah, iki arek ngarit, kargo pancing ngono lho. Muni serbuk kono yo gas. Hah. Kene ae. Pi kono, pening kono, yo ning kono iki dulu yo gas. Nek kidul ki mana kok rame. Lama apa? Lama apa? Lama renang ah? Yo. Lama renang ora kena go mancing. Ya kan pancen ana banyune. Lho tapi ra ana iwake kok. Lah ning kene, daripada ning kene, yo watu tok. Penting ana iwake ning kene. Watu tok ora ana apa-apane. Lah ning kono ke perpetuk ulo, lha iki prambai. Nom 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 nom. Entuk lho. Entuk lho. Lho, entel lho ngono antian. Eh, walah. Watu. Tok watu. Kok piye iki susah lewatu? Wis tak pindah aku tak kali. Sing ngaleong ngaleong. Buah gua ngaleong nasi aduh. Mancing enak-enak gua. Cara koleh. Malah ucul nah ae kok. Eh. Iki nyapa nek iki? Apa nek ganggu ae, biar ganggu ae. Eh? Oh anak wong mancing kok ganggu ae. Aku kan nyang ganggu yo. Ini apa rene? Lho, kowe iki lho wong tuwang gedan. Mancing aku gedan. Mancing. Asor ki mancing to ijo nek kene kene lho banyu kok. Gah kene wak engko ra ketok nggo kene lho. Ya kene banyune wae. Kene kene ngilek wak bae banyu. Lah aku rene golek iwak. Rene kene kok banyune akeh. De banyu akeh ning kran ning omah omah akeh to. Nyapa golek banyu. Iki banyu lek iki ning wak e ora ning wak lho. Ini akeh kok iwake ra ketok. Ini jenis akeh merem matamu. Di matamu kuwi to. Wong mancing kok ganggu nih meneng kok. Sik akeh rokok ora ape nggih yang rokok lho kek. Lembu aku ora ngerokok aku. Aku ilang to mare. Ya syukur. Ayo mulai ya. Mulai. Yang di sama kamu ae. Yo saya jam do. Jam ora enak opo-opane kok jam mati. Yo saya. Ayo ya. Ya.